Halo guys, ini saya akan mencoba memancing ikan memakai umpan jangkrik. Apakah berhasil? Kita lihat. Ini caranya. Jangkriknya, sotangnya dipoklek-poklek. Habis itu pasang kailnya. Oke. Kita cemplungkan ya. Oke guys, kita cemplungkan umpannya ya. Apakah berhasil? Kita tunggu dulu. Oh, dimplok ternyata guys. Wih lah, oh dapat. Duh, malah tunggu ngeleh. Nah guys, wetenge malah ngeleh guys. Piye iki guys? Wetenge kerucak-kerucuk. Menawa dikei lawah guys, dikei sego guys. Mbah, metemu ngeleh mbah. Jaluk kok mbah, jaluk iwake mbah. Metemu ngeleh kok mbah. Jaluk sego karo bae, jaluk panganan. Mbok menawa dikei sego, dikei lawah, kayak sayur, penting ngeleh. Ini carane ngundang bayi. Ini carane ngundang bayi. Bayi gini, jaluk sego, mbah, jaluk sego mbah. Wetenge ngeleh, mancing. Iwak malah wetenge ngeleh mbah. Diundang-undangi gitu. Guys, aduh, aku tak sego guys. Sampai didoi mbah. Turun ya mbah. Tak sego guys. Ini guys, lihat guys. Ya. Tolong nona guys, belum menawa untuk naik guys. Oh guys, untuk lawai guys, untuk sayure malah guys. Aduh, kari lawai. Ini sayur apa ini? Sayur kangkung.
sayure kangkung kari lawoe guys. Nyik nyik nyik. Lawoe nih bah. Bah. Lawoe bah. Oh, dikei lawuh malah lele goreng karo tempe loro guys. Matur nuwun. Nuwun ya mbah. Nuwun mbah. Oke guys, berhubung mancing wetenge ngeleh, iki dikei sego sayure sak lawe sisan guys. Kita blower guys, dimplok. Mencari ajangnya. Oh, ajang bahasa Indonesia apa dah? Ajang saka godhong. Godhong apa jenenge iki? Iya, godhong apa iku jenenge iku? Oh iya godhong ke atas guys. Wudu. Godhong apa cah? Iku jenenge godhong gedang. Jangkrik. Kok lali. Ini namanya ajang pincuk. Godhong. Matur nuwun ya Mbah, guys Mbah. Oke guys. Sorry ya guys, saya akan ngemeng. Oke. Pinter masak juga guys. DJ Wahid Remix. Gimana? Lanjut. Lean with it, down with it, hit the focus, stop with it. Nanny, do you stop when you hit the molly? Bop, bop, bop. Lean with it, down with it, hit the. Ini nyatok guys. Enggak guys. Resik. Ambil dulu guys. Marek guys. Malah ngantuk guys. Diuduti sih.
Malah keliru.